tangi. Wis kaya MC tenan. Alhamdulillah. Iki ngono kadang tukar padon, Pak. Nidalah iki awan iki iso ketemu. Ya, ngene iki ketemu rezeki bareng, ngene iki nyambut gawe bareng ngene iki. Lho ngeten iki nek teng napa jenenge? Ngelingi jaman dhisik. Lesian niku lho ning tangen. Angger aku gak duwe yo mbok bayari, angger kowe gak duwe yo njuk bayar aku. Kelingan ya to? Heeh. Sak lore Sukowati. Iya. Main ning londalan, iya. Kalah mulih gak nggo bit. Aku nangis ya Allah, ya Allah. Kelingan iya. Karo jinat lho iku. So. Iya mung ngelikke jaman dhisik Suroso ki prilaku sing rapati cetha. Aja ditiru ya kaya kowe. Catur mung aku ndedonga jaluk dunganipun para tamu warga mriki nggih. Sampe mangke sak kanca seniman wis gek muga-muga entuk dalan kapeneran sing kira-kira ala tinggalno. Handere sang peke priya bagus kang olah budaya. Jane mbiyen yo padha suarane ini ngebas kono aku gede-gede longgor dhuwur tak aku. Ya nek ngemsine kan budale aku sih. Iya. Aku ngemsi kuwi sing gitar. Ya soan menyang kutha gedhe. Mbah Rakino ngasih alah ya endol nang kene. Bendoro terus ka yung yung selendang kuning kang saking wukir. Selendang kuning bisa diukir. Swara kurang permono. Swara kurang permono. Ya. Ora kepenak ning nak sak merga-merga dicake ya mathuk. Ning wasis angrungrung. Ya. Hangungrung marang bendara. Ya sulistya pijar ngincangake alis. Elok terus tresno sesidaman. Widiji sesarengan Reni Jaya. Iki termasuk yo kalebu seniori awake dhewe ndes Mas Budi jaman dhisik ngemsine tak luruh ke lha ya. Awake dhewe nek delok sampe ndomblong. Ugi nika pun rawi kadangane Mas Black Irama. Hah? Saking Pulau Kulon. Nggih. Nika bocahe. Ah. Bocahe dhewe. Bocahe dhewe semoga-muga ya iso dadi nut tinulodo kanggo sak kanca. Seniman ki nek rukun tenan Mas. Elok. Mungkin katuran dono swantenipun. Menika kangge foto pangeston, pangapunten Mas Gondes. Krono menika teng mriki mboten wonten seseratan kaperwakan nika foto pangeston saking keluarga nanggungan. Pangapunten jenenipun Simbah Seno Darsono. Kersanipun jejangkepan nika foto saking keluarga nanggungan biyen ngeten nggih. Mungkin kesane mlampah monggo-monggo. Mangke sapiparipun foto keluarga saking nanggungan laju foto keluarga perahu mekaten. Sesarengan sapu jagat musik nyampur sario Reni Jaya audio sound system Mas Budi Dwi production video shooting inilah ngelampahan nyumra pilih ngabi antoro wonten ngajeng wonten mentigo Trimanunggal Setyowati Mas Parti Kucing monggo. Oh no timbang perpisahan perjagaan sulit jong dari wangi samudra no marak keluar no kalonya roputro ya des kicangin alesku
duko angkendang rasane hatiku najan wis lingser ayo swaku aku isih mampu ngladeni mongko kowe bocah gunung sajan bocah-bocah gunung katuko ora kowe aku apa jiwaraga tukaku rong kehormatan padahal mung bose tukang. Kan beda ya kok iki nek tuwekmu arep nyenggaki kadang ambekane wis asek-aseken kok ya. Iku mengine ra pedhot bejo. Alhamdulillah kabeh wis entuk sehat. Nika kanikmatane Gusti wis dinampa muga-muga kanggo sak teruse bejo mulya ginawa sing yoga ya wis padha ndang temu larise ning tenan Mas Endol. Iki mau tak rasane kok gak pas to. Nek dijumbuhke karo kahanan apa? Kurang termomo. Ya gak pas lagune ngono. Oh iya dipaske ra masalah. Ya wis. Lho iki sesideman mongko sesenengan bebarengan nganten iki temune dina seneng bisa kanggo sak teruse. Ngono ya Pak Dirakina ya. Dulur bendo kathah pirawuhipun kadherekan lenggahan suka nikmati ngraos mongko sak wontenipun mawon. Nah ngoten. Nggih enten apa-apa matur kalih anu Bos Reni Jaya ngoten mawon. Ya. Yuk Mas Gendes. Urip ana. Yo. Kutho. Urip ana kutho gedhe. Kowe tak tuku. Isine. Coblak-coblak suwunge suwunge kanthi lenter. Kowe apa apa wae. Rajan sesidhep. Sudah saringan sapu jagat nyamper sari ya Reni Jaya sound system di Dewi Production Sanggarias di Ajeng Ayu matur suwun sayipun tetembangan sesuka mengidakan dadesaken suka panglipur Dewi Production Dewi Production. Hey. Lelelelele. Simbah Seno monggo. Luwe bace pake hati nono timbang perpisahan penjagaan sulesyo carik wangi sabuto kowe bocah gunung sajan bocah gunung katuko anggripo
Sayuk kelawan rukun, sayuk rukun. Lulus Raharjo sak mangke samudiane pun nering sambi kolo Mas Endol. Kandane kok wah jan gumun kasembadan niko hajat jadi pun Bopo Marjono. Sayuk rukun sinengguyung kadang pramulati kakung putri jangkep sedya wadya bolo sapu jaket ing sampun nyawiji. Gur mung gathuk-gathuk lho Mas Endol. Pancen nyambut gawe ngono kudu ulah rasa ndes. Rasa kepenak bakune iso nggawa, iso ngibur lan iso gawe senenge kanca. Ngono. Kuwi jenenge nyambut gawe ning panggung bareng ya kudu olah rasa. Rasa kepenak iso bareng iso temu kompak lan penake. Ning nek kurang ketemu aluse ya pangapurane lho dulur lanang. Kanca sakmene iki rukun kabeh. Ya, alhamdulillah. Rukun apa? Rukun nek pas ana job tok kok ya. Iya. Iya. Ning omah ya mikir utang ya kahanan. Nggih. Urip ana kutha gedhe kowe aku omah saisine emas gedhe-gedhe ne sak gentong-gentong kowe apa apa wae tatyan sesidhem mesti tak wujud